Dawa Bukulun. Sekipu iki mau wis mbok pateni. Caramu mateni kepiye? Kula cokot. Duh. Inggih. Iki lanang. Ya, jarep. Malah salah. Ya piye karepe? Kowe kuwi sak kena kowe tumindak sak gelem-gelemmu. Golek menang ya golek menang kasatriyan. Jalaran mangsaku lek nggih nyokot. Lho lah kuwi ra buta. Buta nyokot ki kena buta ki polahe bebas. Nyokot ya kena ngemut ya oleh. Sakarepe lek artu mandang. Buta ki bebas. Ning nek tumrape kowe kuwi satriya ora kena. Dados kula mboten dipun keparengaken nyokot ora kena. Kena nyokot nek ora wong, ngono. Inggih. Mula dina iki nggih tetuko. Rene kowe wis bisa mateni patih Sekipu, kowe diparingi ganjaran karo Wang Jagat Girinata diparingi tambah tetenger asma. Kejaba jenengmu Jabang Tetuko diparingi tetenger Raden Harya Gatotkaca. Tekse kumpuling landhep. Kumpuling tokoh manggon ana ing raganira. Mekaten Bukulun. Ya. Inggih. Kajaba kuwi kowe diparingi pusaka ngiras pantes dadi busana. Gaman ngiras pantes dadi sandangan. Ingkang aran Caping Basunanda Koteng Antra Kusuma lan Talumpah padha kacarma. Daya pangwasane Caping Basunanda Gatotkaca yen to lumaku panas lan udan ora bakal kepanasan ora bakal kodanan. Koteng Antra Kusuma daya pangwasane kowe iso mabur tanpa lan mletik tanpa sutang. Talumpah padha kacarma daya pangwasane Gatotkaca mabur ngungkuli lemah sangar kayu waeng ngungkuli pendhita tapa tawa tawi tawar. Jare ngono ning mbuh nyatane. Lho kok ngaten. Lho iya sing bisa buktekake rek kowe dhewe. Mekaten Bukulun. Iya. Ning ana sirikane. Masuk. Lajeng wewaripun menapa Bukulun? Weware. Gatotkaca yen perang ora kena nggawa gaman, menang apa kalah ora kena ngetokake gaman. Yen kowe nggawa gaman bakal ilang kadigdayanmu. Sababipun menapa? Awakmu ki gaman kabeh. Jroning ragamu kuwi wis dadi pusaka kabeh. Mung gumantung ciptamu teleng atimu kowe arep ngopo. Kowe ngetokke gada ora susah, kowe nggawa gada tanganmu dadi gada. Kepengin keris ora susah, dadak kowe nggawa keris tanganmu dadi keris. Manut karo ciptamu waton kanggo tumindak bener. Kanggo bela bener, belani jejeke ngadil. Nenek go tumindak angkara murka ora kena marayaber. Apa meneh nek sapa sira sapa ingsun kumalungkung babar pisan kowe ora kena ora mandi. Inggih Bukulun. Ngerti nek tak karepake? Nggih, ngertos Bukulun. Dadi kasekten mau gunane ora kanggo umuk-umukan, nanging siji kanggo memayu rahayuning jiwa, angka loro memayu rahayuning kulawarga, kaping telu memayu rahayuning sasama, pungkasane memayu rahayuning bawana. Aja dijujuk. Memayu rahayuning bawana aja. Iki kekambane jangkah. Saka sithik diwiwiti saka memayu rahayuning jiwa, nata awake dhewe sik, nata rasane. Lah nek wis ngono nata kulawarga. Mula memayu rahayuning kulawarga. Nek wis kuwi memayu rahayuning sasama.
Sing pungkasane memayu jagat raya. Lah kan memayu rayune bawana piye ana ta awake dhewe ora pecus. Maka nata kulawarga ya ora tentrem. Nah, ning kono kuwi mula diwiwiti saka awake dhewe dhisik, ditata dipernahake. Aku iki sapa? Aku iki arep ngopo? Inggih Bu Kulun. Ngerti sing tak karepake? Nggih, ngertos Bu Kulun. Dadi kasekten mau gunane ora kanggo umuk-umukan, nanging siji kanggo memayu rahayuning jiwa, angka loro memayu rahayuning kulawarga, kaping telu memayu rahayuning sasama, pungkasane memayu rahayuning bawana. Aja dijujuk. Memayu rahayuning bawana aja. Iki kekambane jangkah. Saka sithik diwiwiti saka memayu rahayuning jiwa, nata awake dhewe sik, nata rasane. Lah nek wis ngono nata kulawarga. Mula memayu rahayuning kulawarga. Nek wis kuwi memayu rahayuning sasama. Sing pungkasane memayu jagat raya. Lah kan memayu rahayuning bawana piye ana ta awake dhewe ora pecus. Maka nata kulawarga ya ora tentrem. Nah, ning kono kuwi mula diwiwiti saka awake dhewe dhisik, ditata dipernahake. Aku iki sapa? Aku iki arep ngopo? Engko kudu piye? Lah iki. Anggere telung bab iki kowe ngerti. Akeh slamete, akeh srawungane. Ora nggih wong mesti seneng, anggere wong mesti tresna. Mekaten Bu Kulun. Ya, lambarana kanthi ati suci tumindak kang jujur, dasarana katresnan lan kawicaksanan. Nyuwun tambahin berkah pangestu Bu Kulun. Ya, kene dina iki bakal tak papanake dhisik pusaka telu mau nggih. Tekaning pati sipu patiku kuwi mbelani karak ora mati dhewe tak belani sipu.